cipta kang mahening karsa kumlaring jagat wis sinerat kang laku ning titah sing kotal tan kendhang ingkang karepta dening sing duwe jagat manunggal manjing andaru punjering papat kiblat haweh pepadang karep sakjroning kalbu mung saderma bebasan mung ilining tirta muncul awit saka unggul meka kedunge baruna nanging kabeh mokal bakal sedyani yen tan ana cahya sing madangi marga tumujuning kasampurnan sejati aku sing jarene duweni kewajiban andanyang makayangan ing giri tidar nanging asare cubluk bodho alilu sing durung tau tate nangi apa sing dadi cahya iku mau sing duwe jagat sapa sing dadi cahya apa sing dadi cahya sapa sing dadi cahya mangsa derma krentel krupi ning tirtawane suci kadya timbul saka umur nangge tumekane kadonging karuna ayu titah ing yang wiji kabeh mung saderma krantal putih lining tirtawaning suci kadya timbul saka umbul nangge tumakane kedonging karuna ayu
Mipaning wahyu kang sinebut wahyu sungkono kanthi nyebut asma agung Gusti Allah ingkang peparing kesabotan kanugrahan tan kenyat para kita ana alam dunya rahayu